asring urip kowe wegah nampa warah nampik pitutur becik. Kurupati, aku iki dudu wong Pandhawa, aku dudu wong Kurawa. Nanging aku lila mati jroning Bratayuda ketancep pirang-pirang gaman. Ngerti yo? Nganti kaya ngene kahananku kuwi merga nggonmu padha gondhelan marang karep pribadimu dhewe-dhewe tanpa ngelingi kesengsaraning wong cilik. Kurupati, etungen wis pira kae bocah cilik sing nandhang lula merga kelangan wong tuwane jroning Bratayuda iki. Kurupati, akeh wong kang padha mati siya, akeh wong kang padha cacat, putung tangane, buntung sikile. Durung yen mbok etung pira kae bondo donya kang ludhes kobong kanggo waragating perang. Duryudana, gugahan jiwa kasatriyanmu. Yen pancen kowe duwe jiwa kasatriyan, nggonmu rebut bener iki aja ngorbanke wong cilik kang tanpa dosa. Tuduhna kasatriyanmu, kudu wani nyododo ndidodo. Aja nganggo bebanten wong kang tanpa dosa. Yen pancen Bratayuda iki perang suci gagih, ketokno suci ning uripmu dhewe-dhewe. Bratayuda iki panasana nganggo jiwaning kasatriyanmu. Rampungna Bratayuda, rampungna Bratayuda iki Duryudana, ndak sekseni. Mung kari kowe ijen. Ayo, yen pancen kowe satriya tenan, kowe larunga getih Duryudana. Yo. Hey. Wah. Mas. Oh. Yo. Oh. Hey. Ha. Setaralas. Ah.